Nuwun para kadang sutrisna kerabat istana wonten pundi kemawon papan panjenengan ngaturaken pambagya wilujeng nggih. Sugeng dalu menika sugeng pepanggihan malih wonten ing adicara INK Istana Ngudi Kawruh. Isinipun kita badhe nelesik babagan sejarah, mitos, legenda lan cerita-cerita rakyat. Lan dalu menika kula pun Ki Banu Asmara ngrantos inggih menika rawuhipun panjenengan nderek urun rembug wonten ing dalu menika kanthi gegana utawi lumebet ing nomor telepon, saged mangke telepon dhateng nomor 081 130 8109. WA utawi SMS nggih saged nggih. Dene dalu punika ingkang temben mirsani dhateng channel YouTube Radio Istana FM, kula ngaturaken sugeng dalu. Sugeng mirsani, salam rahayu, salam budaya kagem sedaya kemawon ngaten nggih. Monggo jenengan live chat ugi saged nderek taken wonten ing kalenggahan dalu punika nggih. Inggih dalu punika para kadang kita rerembakan, nah, kula mboten piyambakan menika sampun rawuh wonten studio para narasumber menika nggih. Cobi kita suwun mlebet dhateng studio setunggal menika. Panjenenganipun Bapak Dalang Giadi Sukoco saking Paguyuban Moyogati Laras Bojonegoro katuran pinarak, sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mas Banu, Kang Gento, tamtunipun sugeng dalu dumateng para sanak kadang mitra sentana, dulur-dulur sedaya. Monggo kados padatan radionipun dipun puter, kopine dicepakake, jaminane aja lali sinambi mirengaken adicara INK Istana Ngudi Kawruh. Matur sembah nuwun Bapak Dalang Giati Sukoco, lajeng wonten kadang kula seniman Kang Gendo katuran pinarak, sugeng dalu menika Kang Gendo. Sugeng dalu Mas Banu, sugeng dalu Pak Dalang Adi Sukoco, sugeng dalu para pandemen Radio Istana wonten ing pundi kemawon. Menika sampun wancinipun teng-teng crit tengok-tengok karo cerita nyritake bab sejarah tanah Pulo Jawa. Pramila para kadang sutresna ingkang wonten pundi kemawon monggo disiapke kupinge dhewe-dhewe. Ben engko nek disiapke kupinge dhewe-dhewe aja sampe nganggo kupinge tanggane. Mosok kuping coplokan apa piye? Ya ora, maksude iki disiapno ayo to dimidhangetke khususe para generasi milenial. Ya, iki padha midhangetke sejarah tanah Jawa, isane dadi tanah Jawa kuwi kondang kuncara, kebak misteri dan lain sebagainya. Niki wah iki engko sing ngupas tuntas yo wong-wong wong kuwi. Nek kaya aku ki ya kur melu urun rembug karo melu apa belajar sejarahe. Piye engko nek kira-kira gathuk gumathuk, nah engko nek ana pementasan ketoprak ditata digawe fragmen drama ketoprak. Belajar bareng-bareng Kang. Belajar bareng-bareng sinau golek apa ngilmu sing nek ngilmu sing modern-modern niku wis nayoh angger ndelok YouTube. Angger ndelok Google ngono. Wis. Nggih. Matur sembah nuwun Kang Gento menika nggih. Kula ngaturaken sugeng dalu Devia ingkang katemben mirsani YouTube, lajeng panjenenganipun Mas Yanu wonten ing Kepung Kediri, Mas Haryon, Mas Khairul Najib wonten ing Singgantuban nggih sugeng dalu. Monggo ingkang ngersa badhe nderek taken telepon, SMS lan WA menika nggih. Nomor telepon, SMS lan WA 081 130 81095. Kula bali malih 081 130 81095 menika nggih. Abu Ismoyo wonten ing Ngurwan ing saderengipun wonten ingkang telepon cobi kita tampi riyin katuran pinarak menika, sugeng dalu, halo. Dalu Kang Banu. Inggih, Sradi Ageng swantenipun Pak saking pundi menika? Pangling. Inggih. Anu jeru ya masalah laren gogoni. Pak Yai Padang. Oh, Pak Yai Dul Malik. Nggih. Monggo. Sugeng dalu Kang Banu. Inggih sugeng dalu Pak Yai nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Inggih sugeng dalu Pak Yai. Sugeng dalu Mas Gendo. Inggih sugeng dalu Romo Yai. Aja dikai Romo to. Romo niku kan di atas kiai. Anu, ajenge tangklet kalih Pak Dalang nggih sedaya. Niki lho masalah iki sing kula tangkletake niki kalau rumiyin masalah iki lho, jenenge kraton utawa kerajaan niki kok enten pangkat temenggung. Lah, sakniki kok kapresidenan niku temenggung niku sakniki napa, Pak? Tumenggung ngaten niku nggih. Heeh. Nggih, ngoten lho maksudnya. Kraton kan temenggung ngoten. Ngoten lho. Lah, sakniki niki no Cara pemerintahan sakniki to. Apa ngoten maksud kula? Nggih. Mboten, ngoten tok ngoten. Inggih. Inggih. Matur sembah nuwun, Pak Yai, nggih. Apa tuh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Yai Dul Malik wonten ing Padang. Padang. Ah, Padang Trucuk. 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 Nggih, niki wonten pitakenan saking kala wau kula wangsuli malih Abu Ismaya wonten ing Nguruwan. Heeh, ning sadèrèng wonten ing telepon malih, sugeng dalu, halo. Halo, sugeng dalu. Inggih, kalih sinten, Pak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalih Pak Karto. Niki badhe nderek tangklet. Inggih, monggo. Kang Banu. Boyok kemawon teng mriki. Niku napa niku badhe tangklet niku lho, Pak. Napa niku sejarah Angkring Darmo niku tilare ten pundi lho, Mas Banu? Angkring Darmo to. Nggih. Angkring Darmo nggih, sampun kula aturaken kala wau nggih. Sepi mangke dipun bahas malih nggih. Mawon nggih, Mas. Inggih, matur suwun ngaten nggih. Heeh. Niki nyuwun pirsa asal usulipun tiyang Jawi kok saged tumplek-blek wonten Suriname ngantos budayanipun ngalang-alangi wonten Jawi, oh ngaten. Pitakenan kalih riyin diwangsuli saking Pak Yai Dul Malik ngenani Tumenggung kuwi pangkat apa nek sakniki ngaten. Nggih. Tumenggung jaman kraton niku mboten benten, Mas Banu. Nek biyen niku jarene niku nek blok Temenggungan Punggawa to nggih menika. Punggawa kraton klebu tatarane tataran Punggawa kraton, pejabat nek ngarani kan ngaten nggih menika. Pomo nek sakniki, Pak. Heeh, nah, sarehne biyen nek kraton umpamane nggih menika kan wonten umpamane kraton umpamane Surakarta mbiyen kan gadah bawah, oh, kraton napa Mataram menika gadah bawah umpamane sawijining contoh Mataram, Mas Banu nggih, bawah kadipaten. Nah, kita menika niku ten kadipaten nggih wonten tataran Temenggung nggih wonten kan gampangane ngaten. Dateng napa nika Keraton Mataram nggih wonten. Nah, biyen niku klebu pejabat nek biyen punggawa, nek saiki pejabat. Nah, umpamane kaya Tumenggung, pejabat nggih menika. Menika saged dipun napa menika tugasake dadi adipati kan ngaten ta menika. Apa ngono nek cara saiki ki cara ngono padha karo anu kepala dinas to apa ngono lho, Pak. Ya, Umpama nek saiki ning kabupaten umpamane kepala dinas ngono kuwi kepala dinas iki dicekel Tumenggung. Punggawa iso dadi pangkat Tumenggung. Tapi mbiyen Tumenggung kuwi iso dadi adipati lho, Kang. Lah nggih, kepala dinas pun nggih saged. Maksudnya cara sejajare nek kraton Punggawa iku klebu kepala dinas kuwi wis klebu Tumenggung. Tumenggung pangkate. Nah, nek umpama neng gene napa Indonesia sing pusat nggih ya menteri paling ya. Sak ngandhape umpamane kepala departemen apa-apa kan ngaten. Ya klebu Tumenggung. Tumenggung piyambak menika kepala daerah, Pak, kepala daerah distrik. Jadi kepala daerah distrik iki tegese iki nek riyen niku kan napa niku saged ugi dipun wastani papan sing tebih saking kutha, Inggih, nika nek dipun napane tugasaken kan ngaten. Nah, Tumenggung wonten lingkungan keraton kangge wonten, Mas Banu. Cuman piyambakipun nggih ngasta tegese ngasta kekuasaan kan ngaten ta menika. Umpamane dadi kepala prajurit kan ngaten nggih. Niku ya iso pangkat Tumenggung niku tegesipun ditambahi pangkat senopati kan ngaten. Ning pangkate Tumenggung jabatane senopati kan ngaten lho. Umpamane kaya dadi Kapolres ta umpama dadi apa Danramil. Nek sak mangke menika Tumenggung tasih dipun ginakaken wonten ing Kalimantan menika minangka kepala suku nika nggih. Dados Tumenggung wonten ing Kalimantan menika kasebat ugi kepala suku utawi kepala adat menika. Lajeng wonten ing laladan pundi Semenanjung Malaya menika dipun wastani ugi Raden Tumenggung utawi Pangeran Tumenggung menika dipun papanaken dhateng perbatasan menika. Ugi dhateng menika nggih pundi suku Dayak Kalimantan menika ugi. membawahi beberapa demang tai damang kepala adat besar menika ingkang sak mangke tasik menika. Lah sak menika dateng Surakarta, Ngayogyakarta kan Ngayogyakarta kan tasik umpamane penjaga Merapi. Biyen kan Raden Tumenggung Mbah sinten? Marijan. Mbah Marijan. Mulane dipangkate kala wau merga niku pangkat Tumenggung di duwe napa niku dikeki panguwasa ngreksa gunung, mila dipun tambahi Tumenggung Suraksa Harga. Sur niku luwih reksa niku ngreksa nggih to. Harga niku gunung. Nah, ngeten-ngeten. Nggih. Ya intine pokoke duwe kekuasaan. Lingkup kekuasaan. Iya. Intine ya sebangsa kaya camat, pangkate wis tumenggung. Tumenggung nggih. Lajeng angka kalih pitakenan ngenani babagan kala Angling Darma menika tilare teng pundi? Lah kowe nglayat ora nu? Nggih, pancen versi niku kathah Mas Banu bab niku. Nggih. Nggih to menika tantunipun kula panjenengan mboten saged napa menika justice utawi sing bener iki kan ngaten to nggih. Mengke mboten mengke malah kleru merga napa? Sebab niku kearifan lokal piyambak-piyambak. Umpamane wonten sing pitados dhateng Bojonegoro niku mbongi wonten papan pamoksane si Prabu Angling Darma kan ngaten to nggih menika. Wonten malih dhateng pundi Mas Banu sing Pati. Pati. Pati Yono nggih nika. Nggih. Pati niku teng Kediri nggih wonten. Kediri nggih wonten. Dados menika teng Temanggung nggih wonten. Temanggung nggih wonten. Ngaten. Terus cerita sing diarani moksa ilang. Ya ana. Lah iya, papan pamoksan. Lah nek ning Pati lak makome. Makom. Jarene. Niki kala wau ngenani wong Jawa kok neng Suriname. Kuwi sejarahe piye? Nah, cobi. Awal muawale suku Jawa menika dateng Suriname. Zaman penjajahan Belanda. Zaman penjajahan kolonis Belanda. Rikala semanten nggih. Dereng Indonesia. Dereng. Ning tasik Hindia Belanda. Hindia Belanda. Nggih. Niki abad 19 dadi nika nggih. Saderengipun niki nggih, saderengipun sak mangke menika Indonesia nggih ngetoraken TKI to Kang Gendeng. Oh, iya. Zaman biyen ya wis ana. Wis ana. TKI. Nah, pemerintah kerajaan Belanda tahun 1890 nganti 1939 ngirimake 32.956 wong. Nah, iki ning Pulau Jawa, wong Pulau Jawa ning Suriname, ning kono. Dicir ning kono. Nah, dikon nyambut gawe. Kon nyambut gawe. TKI to. Nah, tujuan pengiriman tenaga kerja iki nambah kekurangan tenaga kerja ning perkebunan ning daerah kono. Nah, iki tenaga kerja dhewe iki wis dihapusake masalah perbudakan tanggal 1 Juli 1863. Dadi dek biyen iki budak. Budak, Ning sawise budak diilangi tenaga kerja iki dikirim no Suriname. Niki mergo wong Jawa kuwi tandang gawene rikat-rikat, tandang gawene prigel, terus dikirim meneh. Dadi saking senenge kono to. Nah, ngelumpuk. Terus pertimbangan sanesipun saking pemerintah kerajaan Belanda ngirimake wong Jawa ning Suriname, mergo wong Jawa dhek biyen ki nuwun sewu, wong ra duwe, wong melarat-melarat kabeh. Dadi perekonomiane iki pancen mboten mencukupi. Nggih, kekirangan. Ning wonge kuat-kuat. Mergi dipun sebabaken nggih njebloke gunung Merapi menika nggih. Nah, tahun 1949 menika ugi saged dipun wastani Jawa ki kakean wong. Nah, ngono kan dikirim ning Suriname waktu kuwi. Nah, dening pengiriman tenaga kerja ning Suriname iki diberangkatke saka Jakarta atau Batavia tanggal 21 Mei 1890 nggunakake kapal SS Koningin Emma. Terus leren ning nggone Londo. Terus tiba ning Suriname tanggal 9 Agustus 1890. Nah, sebagian masyarakat Indonesia sing isih ning Suriname, ana uga sing ning Londo. Iki mulane wong kono, wong Jawa sing ning Suriname utawa ning Londo, tanggal 9 Agustus ki minangka tanggal bersejarah. Dadi hijrahe wong Jawa. Neng Londo. Nganti dadi ambrah-ambrah meh. Cara sak provinsi yo, Mas. Hijrah besar-besaran. Dadi saiki wong Jawa ning kono ana sing dadi menteri, dadi gubernur lan liyane. Nan bahasa Jawa, kesenian Jawa di sana juga dilestarikan. Termasuk Termasuk ngomong Jawa sing asli ngoko. Heeh. Nggih, niku Suriname sejarahe. Nggih, ngaten, Pak, nggih. So tak gorono, Mas. Hah? So tak gorono. Sugeng dalu, halo. Golek apa rana? Halo. Sugeng dalu. Halo. Inggih, kalih sinten? Mbak Eneri. Oke, Pak Eneri. Oh, inggih, monggo Pak Eneri, monggo. Nggih. Inggih, sugeng dalu, Pak Eneri. Nggih, sugeng dalu. Ketuprake Mas Gento kok apa ditinggal terang-terang niku pas bekti niku. Modele Ngupati Joko sinten kok apa ditinggal oleh kok wangel. Tang sing napa, Mas Gento? Oleh ngene. Jaman rikala siaran langsung teng istana niku tasik kathah ketoprak lakon sejarah Bojonegoro. Siaran langsung. Tasik kathah, nggih. Jadi badhe nyuwun pirsa niku padahal. Nggih. Kan iki kan wantine musim Jawa. Biasane niku duduk angin bu puting beliung napa-napa niku padahal. Kasihan wonten sing mestani ngeten padahal. Yang dipun sewu, yang dipun sampun duduk niku sapun tilar. Dan ngoten niku terus wonten lingkungan niku kok wonten suket dibundeli niku napa leres napa mboten padahal. Terus umpami manggihaken niku dipetiwaken saged aluya malih ngoten. Niku namung cerita napa nate wonten sedadosa saestu padahal? Nggih. Ngaten. Ngaten mawon. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Bukan mitos, ya tenan. Ini iki pernah kejadian, Pak, ning gone Kunci. Desa Kunci nalika tahun semono, mbah tahun pira. Iki wis karek cerita tok. Bocah loro disamber gluduk. Lah, ternyata bener ana bundelan suket grinting. Nah, sing mung bundelan siji ditambahne sing siji mari, ditambahne sing siji gak. Nah, sing siji akhirnya mati ngantek saiki. Lah, mosok kok arepe nganti Sing siji iso urip. Ya mungkin nek wong loro ne mungkin bundelane kudune ya loro, Pak, ya. Pancen ngaten, Kang Gendo, niku kula piyambak mboten nate mrangguli sing ngaten nggih. Ning critaning para sesepuh, para leluhur biyen ngaten. Dadi nek enek wong sing kesamber gelap ngoten niku wau, gelap apa bledek to? Bledek. Bledek gitu niku. Samber gelap sosot to, Pak. Ya padha karo kena bledek. Yo gak kok. Iya. Maksudnya gelap ki ya bledek. Ya wis. Jadi kan labder ngono kan lho karepe ngono. Dadi ngaten, pancen wonten suket grinting ingkang napa niku bundeli ngaten niku. Terus meh kados bundelan. Niku terus dikepyokne utawa dibobokke niku saged waloya. Ning kula mboten saged napa matur sing saestu, mergo napa, kula namung critane cerita sesepuh. Dan cerita. Dereng nate mrangguli, ning Kang Gento kalau wau nate mrangguli. Ya enten saksine masih hidup dan nggih, sekarang. Saksine tasih wonten, nyatane nggih tasih napa niku sing anu nggih para saestu ngaten lho. Heeh. Berarti sing siji kuwi dereng titi mangsa, sing sijine wis titi mangsa kan ngaten. Kok umpama waktu kuwi ya wong cerita, Pak, ya. Waktu kuwi kok umpama dikebyokno sing sijine kuwi sik, berarti sing mati sing dikebyok mburi. Kan ngeten to, niku kan cerita jaman Ki Ageng Sela nalen bledek nggih suket grinting lho nggih. Mulane nek ning Kunci jarene wong Kunci memang sering terjadi akeh wong mati sing di samber gluduk, anggere gluduk aku putune Ki Ageng Sela ngono. Berarti niku sekedar mitos. Mitos sing ngono iku. Nggih. Niki matur suwun, wonten ingkang telepon malih. Sugeng dalu, halo. Halo. Nggih. Kula Fatur Rahman Sumber Klasen. Oh nggih, monggo, Pak, monggo. Romo Yai Gento, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Romo Yai, Nggih. Pak Ben Wasmoro, Nggih. kalih Pak Dalang, assalamualaikum, Pak Dalang. Waalaikumsalam. Badhe tangklet niku lho, Pak Romo Yai Gento, Nggih. masalah sejarah niku Labu Nawas niku namung cerita napa nggih enten sejarah saestu nggih? Oh, ngeten. Kok ngantos saniki kangge pujian ilahilas ora kuat ing neraka tapi ora ahli swarga kok terus badhe miber delok wong alun-alun ora sida miber niku. Jenengan daleme pundi, Pak? Daleme pundi, Pak? Klaten kula. Lah, niku caket pondok, Pak, nggih. Nah, nggih. Caket pondok ta? Mboten dijelaske kalih Pak Danu kirang marem e. Niku nggih termasuk sejarah to, Pak. Oh, sejarah nggih, Pak. Nggih, mboten namung cerita. Di Abu Nawas. Abu Nawas niku sejarah nyata. Sejarah Islam. Nggih, sopi dipun babaraken Pak Banu. Nggih. Nggih, ngoten mawon sementara Pak Banu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abu Nawas. Cerita Islam. Nah, Itu sejarah. Sejarah Islam. Sejarah. Abu Nawas menika lahir tahun 747 Masehi minangka anak yatim wonten ing kota Ahvaz, Iran. Nggih, jeneng lengkape menika Abu Ali Al Hasan Hani Al Hakami. Nah, sepeninggal bapake Abu Nawas dados dibetok ibuipun wonten ing Basra, Irak. Nggih, ning kono dhek belajar ilmu agama kados dene hadis, sastra Arab, ilmu Quran lan sak pinunggalanipun. Ngaten nggih. Nah, niki ngenani kisah-kisah terkait ingkang wonten sakmangke niku nggih. Wah, di ngomong Jawane sanepan. Saking Abu Nawas. Pancen Abu Nawas niku paling wong pinter. Nah, Kaya dagelan lho pintere. Wong Oh, iya. Ya dagelan iki wah apa wis ra nang ambune. Lah iya, maksudnya iki ngene lho Mas. Kaya politisi ditiru dagelan saiki ngono lho. Nah, dadi Dadi cerdas. Ngelokno wong sing wong kuwi kok malah guyu. Gawe Nek kayak pasemon, dagelan kan gawe ora. pasemon. Nggih. Dados Abu Nawas menika pancen nggih nate dipenjara ugi. Nika dados Abu Nawas iku teng penjaraan kok ndamel napa niku puisi geguritan-geguritan. Nggih, isine pasemon kan. Isine nggih pasemon-pasemon ngoten niku, nggih. Nah, niku ngenani wafatipun menika pancen tasik prandondi nggih. Wonten ingkang njlentrehaken meninggalnya Abu Nawas menika tahun 806 Masehi, wonten 813 Masehi, ugi wonten 814 Masehi. Wonten versi saderengipun ugi dimakomaken dhateng Baghdad, Irak nika. Iki Abu Nawas sejarah, Pak. Sejarah. Nah, wong bertelasah pinggir pondok lho ya. Ketoke takok ki ngetes kowe. Ora. Takok tenan aku. Inggih, matur sembah nuwun, monggo sanesipun ingkang kersa badhe nderek telepon malih. Nah, Sobi menika saking Mbah Kung Carik Kliteh. Nah, nggih. Selalu hadir, Pak. Oh, nggih. Aktif. Aktif. Sugeng dalu Bapak narasumber, badhe nglajengaken pitakenan kula Selasa ngajeng nika. Kanjeng Sunan Kalijaga kok sebutane kok asmane tok, mboten kados Sunan Lintune, kados Raden Qasim, Sunan Derajat, Ja'far Shodiq, Sunan Kudus. Pitakenan kula, Sunan Kalijaga niku Sunan pundi kutanipun? Nah, niki Sunan Kalijaga kasebat Sunan Kudus nggih Sunan Kudus saged ugi. Sunan Kalijaga nek Raden Said to, menika putra Wilotikta, Adipati Wilotikta Tuban. Gitu nika. Ugi sinebut Syekh Malaya. Syekh Malaya. Ah, Sunan Kalijaga menika wonten ingkang mastani nalika semanten diuji karo Sunan Bonang merga kon nunggu teken ning pinggir kali kan ngoten nika. Nganti nun sewu, nganti pikantuk derajat kewalian kan ngoten to menika. Ngoten. Dadi nek Sunan niku tegesipun nek sesuhunan niku lek enten panggenane, Mas Banu. Nek sesuhunan kan pamane ratu nggih nika. Sesuhunan ning kraton, pamane Sunan Pakubuwono niku dateng kraton Surakarta Hadiningrat atau Solo nika. Kita nika. Nanging nek niki Sunan mboten susuhunan kon nggih nika. Sing dimaksudke wau ngeten lho, Pak. Upama Sunan Kudus nggone ya ning Kudus. Sunan Muria nggone ning Muria. Lah iki Sunan Kalijaga ki nggone ning ndi? Lho, niku ngeten nggih, nek Sunan Kalijaga niku kaya umpamane beda, Mas Banu, nggih nika. Dados menika nglanglang jagat kan ngeten nggih. Nika Mergo Sunan Kalijaga kuwi jangkep Sunan Apa iki? Ya, mbok rondo ing takon. Sunan Kalijaga jangkeping para wali. Wali 8 sanga penutup ya Sunan Kalijaga niku nek jarine. Nah, tegesipun menika langlang napa jagat, tegese langlang jagat wonten Nuswantara niki lho. Nek pusate nggih ten Demak ngriko, nggih Mas Banu menika. Ya ning Tuban, ning Demak, ning ndi ngaten. Nggih. Dados mboten ateges kados dene Sunan Kudus ki ning Kudus, lungguhe ning Kudus. Mulya. Sunan Kalijaga pancen menika dhateng Laladan Demak. Demak nggih. Nah, sering dhateng Demak, mila menika dhateng Laladan Kadilangu ki ngaten. Kadilangu nggih. Nggih. Ngoten Mbah Kung Carik Klitheh Malu, matur sembah nuwun, menika wonten pitakenan malih. Nggih. Sugeng dalu Ki Dalang Ki Bano Kang Gento Jamal Sugiwaras tanglet ki napa dalang pas nalika dalang kok nutuki kotak peti jarene. Ape nutuki ndase Banu ya ora sido. Terus kaping kalih sandiwara radione kok gonta-ganti judule ki napa? Mas sinten iki Mas Jamal? Sandiwara radio Kaca Benggala pun tamat. Mboten ateges gonta-ganti. Gonta-ganti sing tamat ya wis tamat. Ganti judul dhewe. Ganti judul ngaten lho Mas. Winginane pun tamat nggih, pun tamat terus gantos malih sak mangke. Misteri Nini Pelet. Nah. Nika mangke tamat malih nggih ganti malih. Ngoten nggih. Kantun durasi tayange iki 2 wulan apa 3 wulan. Apa sak wulan. Cerita kuwi panjang apa ora? Dawa apa ora. Walaupun beda, kadang beda judul tapi iso enek rentetane sing sandiwara ngarep. Ngono kuwi kan wis kaya eneng apa kae sing eneng pelangi jing apa kae? Lah sangel. Pelangi-pelangi alangkah indahnya. Matur suwun kenapa dalangan nutuki peti jarene wis iki perlu sekolah iki. Lek nutuki gamelan sing dituthuk wayang lek diseneni yoga ngono. Ape nutuki ndase Banu pamantan. Niku lak pertanda to Mas. Dadi pertanda. Milane cobi dimataken nggih nika. Nek kotak niku dereng dituthuk apa ya diwiwiti wayang niku. Padha karo menungso urip lho keteke jantung gampangane kan ngaten to. Enten napas nek jantunge lagek kan apa niku jantunge ketek. Nah, ndadosaken mungkin sawijining cerita. Nah, dalang ngetokke swara. Kan ngaten ta menika? Kuwi ana cara dhewe-dhewe to Pak. Nek ketoprak ya nutuki tontongan. Nggih, maksude karepe ngoten. Cuman nek kangge napa niku napa dateng pedalangan, lah niku kangge selanan ngendika ngeten nggih, kangge selangan catur, kangge serenge ngododo kan ngaten. Lah arepe cakut dok. Dok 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 dok. Dados wonten napa nggih karepipun. Niku tata cara seni budaya manggenipun simbol-simbolipun kan ngaten nggih. Sinau Mas. Ngeten iki sinau. Nek ora sinau ya ora sekolah anakku. Dadi nek wong Jonegoro nek ngarani aja to angger jeplak. Dadi kudu kabeh disinauni dadi ben ngerti. Nganggo tata cara. Enek carane ora ta angger to grubyak-grubyuk. Kaya dene ketoprak kuwi tontrongane ya ora ngamuk ditutuk-tutuk gak. Ya ana iramane. Ana iramane nek iki pas iki sereng apa ora, pas apa kan ya ana kabeh. Pas metune dagelan, pas metune ojek-ojek, pas metune demit. Adegan sereng apa ora kan iki adegan gandrung kuwi tutukane ya beda. Kuwi ya kudu sinau. Sinau. Nah, kudu ngono kuwi kudu ngerti. Ya ngono. Lah nek luwih pengen ngerti neh nanggap. Ya aja ngalor terus lawa bubar. Oh, bubar iku lakon apa Andorante. Nggih. Pak Jianto paringan Dumbuntak tangklet nika kayangan api teng Dander niku asal usule pripun Pak Dalang kok medal apine ngoten. Estunipun menika proses alam Mas Banu. Dadi kayangan api mboten namung tentang Bojonegoro kan wonten proses alam sing bumi ngedalaken latu kados mekaten. Ning jaman semanten mergi wonten kaya lakan alam ngaten nika kathah jaman tiang jaman semanten ngantos umpamane mapan dateng wewengkon kayangan api ngriku, damel topo, damel gaman, ya jaman tinggi penduduk kiwa tengen kan ngaten. Tempat beribadah. Ini jaman semanten kaya dene sumber kehidupan ya api, sing percaya ning nggone dunia keapian. Bener, kabeh proses alam tan beda kaya sumber kan ngaten ta Mas Banu. Sumur, sendang. Lah saiki yo yang bener iki asline proses alam. Proses alam. Mula saniki Bojonegoro kathah minyak sing dibur malane apine sing nang kono ya surut. Dikai corong munggah kae. Heeh. Kan ya api geni nika. Nggih. Kayangan api, kayangan geni. Ning nek legendanipun nggih wonten. Legenda sejarah enten apa istilah legendane sing wis tau ditemokno digali ngono kae. Nek legendane kayangan api enten, ning nek geni sing ning kayangan api datan beda dateng lintu-lintunipun nika proses saking alam. Proses alam. Nek legendane kuwi minangka panggenanipun Empu Kriya Kusuma ndamel benda pusaka rikala jaman Majapahit. Mulane kriya kuwi Kriya Kusuma kan ning catur dalang kae ngoten. Kriya gending gemblak kemasan kan nika to nggih. Ah niku Kriyane klebu empune ratu to nika. Kusuma niku wau. Nggih. Menawi legendanipun kan jaman rikala semono kuwi Empu Kriya Kusuma kuwi gawe pusaka to. Nah, gawe pusaka, lah kuwi tirakat ning tengah alas. Dekne kuwi ora nggawa geni. Lah dekne terus njupuk watu. Ya, Pak, watu loro digesek-gesekke ngeten lho. Lah niku kalih semedi. Dilalah kok terus tukul geni. Nah, niku napa? Legendanipun. Legendanipun. Lah salintunipun menika kan sisih kulon wonten kubangan lumpur sing ambune blerang niku ta. Sing tiyang mastane sumur blekuthuk. Blekuthuk mergo muni blekuthuk. Nek jarine ya nggih bacem gaman. Gaman. Lah leres menika. Kok bacem kok kaya tempe dibacem. Nggih. Kuwi nyelupke gaman panas lho, Pak. Iya, iya. Ning sejatosipun mboten namung gaman kemawon nggih alat-alat pertanian wong gandeng empu niku nggih pandhe. Mboten kok diarani empu niku terus mung gawe keris sing mandi mboten nggih momo sakniki nggih pandhe niku lho. Lah niki Mbah Kriya Kusuma ta Empu Supa menika nggih Mbah Pandhe. Asalipun keng Majapahit diperkirakan menika ingkang nguwataken wonten Kayangan Api menika dipun panggihaken 17 lempeng tembaga. Berangka 1223 utawi 1301 Masehi. Jadi penemuan prasasti menika wonten Desa Mayangrejo, Kecamatan Kalitidu rikala tanggal 12 Maret 92. Basane Jawa kuno, sawise diteliti asale saka Raja Majapahit siji Kertarajasa Jayawardana alias Raden Wijaya. Isi prasasti punika mbebasaken desa Adan-adan bebas saka pajak. Nah, nika nggih. Prasasti Adan-adan menika nggih. Ngantos samangke tasih kok. Tasih. Wonten ingkang telepon menika sugeng dalu, halo. Sugeng dalu. Inggih, kalih sinten menika? Bapak Satria Sendang Rejo. Oh, inggih, monggo Pak Satria, monggo. Sugeng dalu iki jan. Inggih, sugeng dalu. Paling manis sak Indonesia. Nggih. Sugeng dalu ki Pak Dalang. Inggih sugeng dalu, Pak. Nggih. Kula niki nggih pandemen. Nggih. Seneng nguri-nguri kabudayan Jawi. Inggih, nggih. Nanging kula niki pengen belajar ngertos. Terus pertanyaan kawula niku lho Pak Dalang. Nggih. Nggih. Punakawan. Punakawan. Semar Petro Geleng niku lara-larae pripun ngoten. Nggih, niku keturunane saking sinten? Oh, nggih. Sing kula kok. Nggih. Semar niku Bagong Petro Gareng niku napa ya gayogane Semar napa Nggih. Pengen mudeng niku. Oh, nggih. Ngoten. Heeh. Nggih kula ngene namung niku. Oh, nggih, matur suwun Bapak Satria. Nggih. Nggih. Waalaikumsalam. Ingkang pertama jawab niku Kang Gento versine Kang Gento. Gong Gareng Petruk Semar. Nah, kuwi piye artine? Semar dhisik. Oh, nek artine to. Semar dhisik. Asal usule menungso. Piye kuwi ya teko nggone Punakawan. Ya. Semar kawite kan mesam-mesem ning jero kamar. Ya, terus. Gareng mergo roh barang begar dijereng-jereng. Gareng kuwi gareng kuwi. Sarung lho Mas, sarung. Gareng ya kuwi ya. Terus gareng, terus Petruk. Kuwi beda karo Semar, Mas. Nek Semar mesam-mesem nang jero kamar. Gareng roh barang begar dijereng-jereng. Petruk. Nah, Petruk iki beda karo Gareng. Terus Bagong. Bagong kuwi ngrasakno obahe bokong akhire ndledek metu kowe karo aku. Lho kuwi mang lho sing Petruk kuwi mang. Lah Petruk iku beda karo Semar kuwi lho sing jelas. Petruk dicepetno, ala pokoke beda karo Semar. Nggih. Monggo saking Pak Dalang monggo. Nggih Punakawan niku wontene dhateng tanah Jawi, wayang Jawi Mas Banu nggih. Wayang kulit, pagelaran wayang kulit wonten Jawi. Nek Mahabharata ora enek. Oh nggih, teng asline mboten wonten. Nika sampun disesuaikke kalian napa niku wong Jawa kan ngaten to. Wong Jawa identik spiritual niku lak nggambarke napa menika bab ketuhanan to gampangane ngaten. Dadi umpamane tak jukuke nek Punakawan niku mulane mboten anake Semar kan ngaten to niku. Dadi Tegesipun dumadine punakawan. Sing biasane nek ngoten dumadine nggih mboten laire. Umpamane kados Gareng jaman semanten nalika Semar niku tasih dateng Saptarga ngetutake Begawan Manumayasa nggih ta menika. Menika wonten mungsuh saking Jawi Rangkah, tegese saking Sabrang badhe napa niku ngrusak utawi nglebur napa Saptarga kan ngaten. Lajeng Manumayasa merintahaken dhateng Semar kan ngaten. Semar lajeng muja wit garu sing wis tuwek, wit garu tuwek niku wis ora ning godhonge. Wis karek dangkelane utawa napa nika? Nek ngaran dongklake napa? Kari anu tunggak. Tunggak. Ah nggih. Dadi kayu garu sing garing niku wujude pating bedosol ngoten. Mulane garing niku saka sebutan kayu garu sing garing. Kan ngoten niki. Menika nggawa perwataan piyambak, ngoten lho, nggawa perwataan piyambak. Lajeng napa menika Petruk menika wonten Raja Gandharwa, menika Gandharwa Raja, menika duwe anak Gandharwa Saputra kan ngaten ta menika. Pengin anake niku ngerti tata krama kan ngaten ta menika. Nika lajeng dititipaken dhateng Begawan Manumayasa kala wau. Kalian Begawan Manumayasa dipun aturaken dititipaken dhateng Semar supaya digulawentah nganti napa menika bocah ngerti tata krama apa saiki. Mulane dijenengne Petruk karepe ngoten sing duwe patrap kan ngaten nggih. Duwe patrap kan ngaten. Mulane Gandharwa Saputra niku Petruk niku putranipun Gandharwa Raja kan ngaten ta menika. Lajeng Bagong niku nalika Semar didhunke ning kene napa menika Mercapada. Ah menika. Menika terus napa mboten gadah kanca to nika, mboten gadah kanca. Terus umpama wong ngudarasa, lah iya to pukulun menang, aku ki terus baturku sapa? Kan ngaten ta nika. Apa ya aku mung dhewean kaya ngene iki kan ngaten. Lajeng wonten ing versi ingkang ngoten nyawang ayang-ayange kok obah kan ngoten nggih. Akhire dipun puja obao hong, obao hong. Obao hong. Wong biyen nek nyembah kan hong kan ngaten nggih. Obao hong ngaten. Dadi Bagong mulane wewayangane Bagong niku meh mirip Semar kan ngaten to. Meh mirip ngaten. Mergo kuwi ayang-ayange Semar dhewe. Sing tansah ning mburine gegombakan kan ngaten nika. Sing jelas ya iso dimaknai karena wayang kitab Mahabharata diwayangke ning tanah Purworejo sebagai seniman, kesenian. Lah iku keseimbangan seni cara ngono ya wong kuwi aja tegang. Aja tegang-tegang. Umpamane gegambaran ngoten ngono kuwi Kang. Dadi nek ning cerita dumadine kaya ngono kuwi, ning kabeh ngemusu rasa. Kabeh ngemusu rasa nek menungsa kuwi kabeh duwe sedulur papat kan ngono to gambaran wong Jawa kan ngaten menika. Ngaten dadi duwe anu napa niku dicocokne karuan kalih napa karo watake menungso, kapribadene wong Jawa kan ngaten. Nggih. Wonten Pak Satria wonten ingkang telepon malih cobi kula tampi sugeng dalu halo. Halo. Nggih, kalih sinten menika? Kalih Pak Juri ingkang wonten Dangilu Kediwan. Oh nggih, monggo Pak Juri, monggo. Kula badhe nyuwun pirsa. Mateng panjenengan nggih Mbah Dalang Adi Sukoco, nggih Pak Danu. Danu nggih Mas Gento. Nggih. Iki masalah Patih Gajah Mada. Gajah Mada. Kok ngendikane napa sejarah napa cerita niku kok tinggi mana sing mempersatukan negara Indonesia niku Sabang sampai Maroke niku. Patih Gajah Mada iki jamane tahun pinten? Patehe Mojopahit Raja sinten? Kula kok namung ngaten. Cerita ngaten. Nggih ngaten Mas Banu. Pak sinten kala wau? Pak Juri. Pak Juri. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dewan Juri. Omahe kedewan jenenge Juri ngono lho. Dewan Juri. Jaman Gajah Mada. Nek sing nyatoke Indonesia niku mboten ning Nuswantara. Kan ngaten nggih nika. Jaman semanten Nuswantara dereng enten, Indonesia dereng enten. Wong menika jaman kerajaan Majapahit menawi mboten klentu ratu kaping 3 utawi raja kaping 3 Majapahit sak sampunipun umpamane Kertarajasa Jayawardana nggih ta menika lajeng Tribuana Tunggal sing kepapan niku lajeng Jaya Negara. Terus lajeng Tribuana Tunggadewi, lah niku ratune pas putranipun Tunggadewi ingkang sinebut Hayam Wuruk. Menika patihipun Gajah Mada. Nalika semanten Gajah Mada menika duwe tekad, aku ora bakal mangan woh napa nika? Mojo. Palopo to. Nggih, nek klopo. Nek dereng bisa nyawijekke Nuswantara. Kan ngaten. Dadi Nuswantara niku mbiyen ya kelebu Kamboja sak piturute. Ya, termasuk Melayu. Melayu niku ora napa menika Malaysia niku, Mas Banu. Malaysia. Nah, niku dadi nek Indonesia pun benten kan ngaten to menika. Nggih, ngaten. Dadi sumpah Sumpah palapa. Nganti saiki digawe sumpahing para prajurit. Karepene ora pengen mukti dhisik nek rung bisa nyawijeke kabeh kuwi. Gajah Mada iki jelukan to, Pak. Asline jenenge Mbah Sukardi, Mbah sapa. Karena tindake iki kridane wong biyen ki anggere apa polahe kaya apa jenenge mesti ditambahi kan. Ora to, sing dapuk ketoprak Gajah Mada ki jenenge Sukardi. Sukardi. Niki Gajah Mada piyambak menika dipunangkat Mahapatih Amangku Bumi nika taun 1258 Saka utawa 1334 Masehi. Nah, rikala ngucapake sumpah palapa isine dekne ora bakal menikmati palapa utawa rempah-rempah sing diartekno nggih kenikmatan duniawi. Dunia atau mukti-mukti gampang. Saderengipun kasil naklukaken Nusantara nika nggih. Nah, dadi dekne iki poso. Poso. Ora ngarah mbadarke poso nek urung iso nyatokke Nuswantara nika. Dadi prihatin tenan umpama wong ngoten ora pengin mukti wibawa ceki mukti wibawa kelantur-lantur ngujo kesenengan kan ngaten nggih. Nek rung bisa nyawijekke Nuswantara ngaten. Pancen Gajah Mada piyambak menika saknese apa ki tenaga kanuragane iki ya mumpuni ning ya politike ya luar biasa. Kaya dene dekne iki iso nyatokne Nuswantara ki umur 21 tahun to, Kang Gendo, 21 tahun. Antarane tahun 1336 sampai 337 kuwi di program politik arep nelukake negara-negara sak njabane Majapahit. Ya kuwi bisa didadekke sawiji. Lombok, utawa Kalimantan Tanjung Pura, terus Ring Bali, Haru Sumatera Utara, Pahang Malaya atau Malaysia, Dompu, Bali, Sunda, Palembang lan Tumasik atau Singapura. Bener. Nah, iki dadi ana 13 nganti 14 jeneng-jeneng negara sing luwih akeh dinyatake ning Sumpah Palapa kuwi mau. Dadi Gajah Mada dhewe kuwi enenge nalika tahun berapa? 1258 Saka atau 1334 wis diangkat dadi patih. Tapi sadurunge kan wis ngabdi. Nalika pemberontakan Rakuti Rasemi kan dekne kangkat dadi bekel jekan. Mulane kan ngaten Mas Banu, niki perwujudan saka Gajah Mada umpamane ngene kok. Nek jaman sadurunge Negara Kesatuan Republik Indonesia kan sik bentuk negara kerajaan kan ngaten ngene kok. Dadi pirang-pirang kerajaan ning Nuswantara niki iso disawijeke dadi siji jaman napa menika Soekarno nggih nika dadi Negara Kesatuan Republik Indonesia kan ngoten to. Ngoten NKRI saiki iki. NKRI iku pun jaman Pak Karno. Lah nggih wujud karepe kaya ngono kuwi mau. Bahkan sakwise pemerintahan Hayam Wuruk nggih sing gantekno Tribuana Tunggadewi menika Gajah Mada nggih isih naklukake negara-negara. Ning wilayah wetan sing winginane kan wilayah kulon. Nggih, kulon sakmangke wilayah etan nika tahun 1357. Nah, terdapat dua wilayah, eneng wilayah loro ning Pulau Jawa sing terbebaskan dari invasi Majapahit. Jadi ora iso disatokne nggih. Nggih. Nggih menika Madura karo Sunda. Nah, wilayah loro iki merga keterkaitan kerat kalian Naraya Sanggrama Wijaya, secara umum disebut Raden Wijaya, pendiri kerajaan Majapahit menika nggih. Dadi ana gandeng cenenge riwayate iki ana inggih panci nggih Raden Wijaya. Dadi ora kena diinvasi saka Mergo Raden Wijaya piyambak mbiyen asale ya teko jaman napa nu pundi Sunda niku. Ah ngaten. Ah nika dadi milane menika padha karo wis padha karo mergo langsung hubungan karo ratu kan ngaten nggih. Nggih. Ah niku ngaten Pak nggih. Matur suwun. Iki ana sing takon Mas Arif iki. Brahma Kumbara asli sejarah dongeng. Dongeng berlatar belakang kerajaan Majapahit. Terus Haji Wurawari niku sinten nggih Pak? Napa? Haji Wurawari. Haji. Oh, Haji Wurawari to. Apa negara Wurawari apa? Negara Wurawari apa ana? Haji. Ketoprak kuwi. Kula saking Bantarangin, kula saking negari Wurawari. Sugeng dalu Pak Dalang badhe tanglet coplok udele lare lalit. Coplok udele lare alit niku disimpen napa dipendem Pak? Kalih lair Rebu Wage watake niku des pundi Pak saking Pak Ega Prambon. Oh, nah, wis ngaten nggih nek coploke pupak puser. Nek wong biyen niku enten sing disimpen nggih ta menika. Ya ana sing dipendhem. Ning disimpen biasane nek anake panas dikum dibobokne mbah diombekne. Ngaten. Niku bab napa puser nggih. Puser. Lah udele banu ngantek bodong. Bodong. Mbiyen dibethot marahe dipeksa. Coploke kan umume nggih. Niku diarani mbuh coploke 10 dina, mbuh seminggu, mbuh 5 dina, pokok coploke diarani ya sepasar ngoten ta nggih. Sepasaran. Lah menika kados watak kuwi jane nek ngomongno watak dina iki terus piye to ya. Ning sing jelas watak dina Rebo Wage niku gampang walehan pun ngoten mawon. Nggih. Terus seneng ngono nggih, mengko napa bosen, gampang bosenan wis ngono wae. Ngono wae. Kuwi katut sithik-sithik pokoke kaya setupae watake keras ngono iki ya tenan. Nek kadung napa niku karep ya ngono kae, ning nek wis kadung ra karep ya wis ngono kae. Ora napa ora ketok-ketok dhewe ngono gampangane ngaten niku Rebo Wage. Perjalanane dekne iku sing menonjol ya ning kono kuwi mah. Dadi gampang bosenan ning apa-apa. Nek watake wong meh padha cuma ana menonjole sithik-sithik. Kaya setupae sok srengenan, mutungan ngono kuwi. Lah padahal kemis pun ya eneng sing mutungan. Wonge ya guyang-guyu. Tapi jek ra kaya mutunge wong setupae. Niki saking Manolok Kedung Primpen Kanor. Sugeng dalu, terus Mbak Iza wonten ing Hong Kong sugeng dalu, Pak Supomo Tikusan, terus panjenenganipun Mas Irul Hargoretno Dusun Bawi Kulon Kerek Tuban, terus malih Trihendro Trisvendi, Rifkadi, terus Jaraan Gang Loro. Nah, Pak D mugi sehat sedaya, amin. Amin. Mas Kamari Wadang sugeng dalu, terus Mas Aris Gianto saking Bulu Lawang Malang derek tanglet Ki Dalang. Salam Rahayu. Rahayu. Lakon wayang Harjo Kusumo. Harjo Kusumo. Harjo Kusumo niku pripun ya Pak Dalang? Waduh. Nek lakon niku kula dereng mangke Harjo Kusumo niku napa? Ku nang wayang tengul. Dereng nate kula lakon Harjo Kusumo dereng nate nglampahake. Dereng nate nggih. Ngoten Pak Mas Aris wonten ing Bulu Lawang Malang. Nggih. Heeh. Mila Mami Indonesia riyen niku sumpah kelapa, sumpah kelapa jarene Pak Erik nggih. Heeh. Mergo ilate wong Jawa ya ngono kuwi lho. Heeh. Terus kadang kala terus digathukne agama, ilate wong Jawa ya kadang kala digathuk-gathukne. Akhire dadi rame. Padahal Jawa dhewe wis ora kaprah tenan. Jawa dhewe iki wis penuh unggah-ungguh. Nggih. Assalamualaikum Ki Banu, kula badhe tanglet saking Paji Indah Gangsawan Sumbang wonten punden perbatasan Mojo Desa Plesungan menika naminipun Sekathok. Sejarah terose Masjid Agung kalih Pasar Besar. Kanca kula nate wektu jawah ngiyup terose pasar masjid jawah terang kok tengandhape bambu piye ta nggih. Tim jimat nggih pun nate dateng mriku. Sekathok nggih. Nggih teng Sekathok niku Plesungan to niku. Nggih Plesungan nggih. Dados jenengan mirsani dateng channel YouTube Radio Istana pun wonten winginane sampun dipun telesik menika ning sisi gaib. Nah nek aku tau diceritani Mbah Yai Pakih. Wong tapa niku ta? Nek kula Pak. Ula tapa sing sirahe wonten sekathok, buntute wonten janthok. Nah, niku besok nek ana njebluke jarene ya iso dadi kali. Iki jare ceritane Mbah Yai Pakih Pagak mbiyen. Tapi wonten versi malih, sediane sekathok ki merga ana wong tapa ning wewengkon niku kala wau, Mas Banu, ilang ragane kari busanane sing wujud kathok kala wau. Mulane diarani sekathok. Sekathok. Kula nate ngriku niku pas Sampe apa? Anu to, jelajah misteri. Oh, lah ngono lho, jelasno to. Pas awakmu lah omong jelajah warung. Lah niku rikala kan pun kedalon to, Pak. Kula badhe saking ngendi iki, Proliman Ngidul niku Kedaton. Kedaton. Sasampunipun madosi niku napa? Putri niku. Putri Kedaton. Ah, Putri. Aki, Mas. Hah? Perawan-perawan tok. Waki to. Bareng ngono diparingi ngertos kalian Bung Imam kali RT-RT ngriko bilih pinginane niku enten tiang-tiang niku manggene terus teng ngriki, Mas, ngoten. Dadi panggonane iki Putri Kedaton iki sak kidule ngene Mbah sinten kesupen kula teng pinggir kuburan. Nah, pinggir kuburan, kuburan di Kedaton. Kedaton sing kidul. Sing kidul. Ah, sing kidul niku. Teng wit-wit napa agrom niku badhe ke ngriku terus teng Sekathok. Dilalah teng Sekathok niku pun jam 12 malam. Malam. Bingung madosi juru kunci. Juru kuncine Mbah sinten menika pun tilem. Nah, akhirnya putrane diantar putra. Ora usah tak terno ya, Mas, sampean rono dhewe sing anake. Akhirnya sing penting kula izini, nggih diizini, akhirnya kula ngriku kalih kanca-kanca tim jimat teng ngriku. Nah, teng ngriku niku pancen piye nek ngarani ya, Tok. Wong peteng dedet, Mboten wonten lampune. Ora ono lampune, gak ono, Pak. Lah mlebu ngoten iki, mlebu nggen Sekathok niku nek ibaratnya nek wong Jawa ngarani piye? Zep. Zep. Nah, ngoten, Pak. Siap. Zep ngoten iki langsung pengkorok ngoten nggih. Aurane kan wis aurane beda. Dados ning menika nek sing mapan sak jawinipun apa niku, sak jawinipun kubengan punden menika radi jahil, Pak. Tapi nek sampun mlebet niku sae ngoten. Aurane positif. Nggih, niku pengalaman saking jenengan mirsani teng channel YouTube Radio Istana wonten. Raket biyen mula ceritane aja gleman gema-geme ning punden Sekathok kuwi biyen ceritane termasuk sangat sakral. Nggih. Eman gak ana lampune babar pisan. Ora gelem, Mas, dikek lampu. Oh ngono, ora gelem mergo apa isin? Isin. Ya memang tapi cocok kanggo kanggo semedi utawa kanggo anu nek biyen mengeningke cipta. Ya ngeningke cipta, nek biyen gento ora semedi ngeningke cipta. Sumati. SDSB. Sumati. Aja meneh ngono. Sumati aku. Nggih pancene nggih cocok wong niku pancen kanggene wong tapa utawa wong anu sing ilang sipate ragane kari kathoke niku to nggih. Mane ya pas nek kangge ngoten. Ngeningke cipta. Nggih. Lesungan. Nggih. Pak Lurah Hambi. Nggih. Koiri. Sugeng dalu, Mas Rifki Adi, sejarah Dukuh Translok Kecamatan Dander pripun? Dukuh Translok Desa Ngumpak Dalem Kecamatan Dander niku Translok tegese transmigrasi lokal. Nggih. Translok menika jadi zaman riyin menika wonten transmigrasi lokal. Lokal. Nah, jadi umpama lokale iki ya lokal daerah, mboten luar Jawa. Nanti mapan ning kono. Iso wong Tambakrejo. Saka desa endi? Wong Kanor. Wong awakmu yo meh pindah ning Translok biyen kok. Aku rono nggawa ketoprak tok, Pak. Nanti numpak dalem Dik biyen. Omahe wis ditawake Mas Dek jare tak tekoni apa ndi? Wis aku pokoke melu Translok. Ngene Pak Lurah sapa ke? Mas Banu. Sing endi? Sing awakmu melu ngetoprake Pak Lurah Pak Dalem to. Pak Lurah ya, Pak Lurah. Ya Pak Lurah Pak Dalem jaman sing sapa asmane aku ya lali. Aku ya lali. Dasi. Ah nggih Pak Lurah Dasi. Nggih. Heeh, dados Translok menika rikala iki kaya ngene. Kowe iki japo apa, Mas? Ngene kaya nganggo gak iso. Aku wis tamatke ket. Aku anggere kowe ngene nganggo eling critane wong bakalan. Wong bakalan iki sugih, Pak. Nah, sugih kuwi wonge pelat, tapi tanggane ora ngerti nek pelat. Umpama iki mau tak critakno warunge Mbah Keren. Iya. Ape nek wong-wong namae Mbah Keren, mergo nganggo er. Nganggo er diilangi ta. Nang warunge nang nggone Wandi. Heeh. Mak Pin. Mae Pin. Anake jenenge Saripin. Iya. Apa anu Kangem neng kutha. Muni Jonegoro ora wani. Gak wani. Mergo Neng pelat kutha memang. Nah, ape anu lah golek apa, Mbah? Golek luku mesin. Traktor ya ora wani. Golek wong tandur ya ngono. Sesuk neng ndi, Nduk? Gak neng ndi, Mbah? Cepo winehku ngono. Ora kok muni tandur. Lah pokoke sing nganggo eri disiri. Disiriki. Lah jelalah wong-wong kan ngertine gak roh nek kuwi pelat. Terus dienggo totoan, nek si A kuwi jenenge kuwi wonge prat ora. Ayo wani totoan we ngono. Jaman kae sewunan. Duit 1000 wis macul 2 dina, Mas. Terus? Heeh. Oh, omahe pageran lontas, neng ngisor lontas. Omahe wis tekelan, latare nggo mepe gabah, tapi dipageri wit lontas iki, Pak. Injeno koko nek mulih ke warunge Mbah Keren. Terus? Bareng jelalah jenenge bojone kuwi kan Wartini. Nah, mergo sepirane wong pelate metu. Piye? Wakil, wakil. Lawange awak. Wakil, wakil, lawange awak. Sing totoan ki nek guyu karo mlayu. Lah ya. Aku iro dhewe, Mas. Anu apa njaluk korek, ya njaluk geni. Wong kuwi ya masuk bateku. Ya, jaluk korek ini jaluk geni. Geni terus ngarani mercon ya bledosan. Rokok. Eh, udut. Udut, Pokoke iya. sing nganggo eri disrempano. Jaman pari kruwing ya pari Aceh. Semeru ya gunung. Ngono. Gak pokoke eri dadi wong iki gak ngerti nek wong iku Kok ya pinter ya. Oh ya pinter ngono, pinter, Mas. Lah konangane ya kuwi mang. Wakil, wakil. Lawange ngawal. Tangane betu, betu merah ora tapi. Eh, paksa pengapesannya ya ketok ya. Ane tak gawe kadang nganggo petuk ning dino pagi pagi ngawal. Nggih. Matur suwun menika katur dumateng Mas Rifki Adi nggih, Mas Rino Ardiantro wonten Jintel Kasiman, sejarahipun mangke cobi kula padosi. Sejarah Desa Ngablak, Kecamatan Dander, Bojonegoro. Nah, niki aku yang duwe cerita. Wonten ceritane Ngablak nate Pendil. Nggih. Ngablak kene iki ya. Enak, Ngablak, enak. iya. Mengke dipun Nggih, critakaken. tapi mangke dipun aturaken ngaten nggih menawi wekdalipun taksih. Niki sugeng dalu Mas Sucipto wonten ing Ngantru Kasiman, katemben midhangetaken kemawon. Nggih. Iki malah takok mod saking modo Pak Roni. Tirone nek Rebo Kliwon piye, Pak? Eh, ngono anu to, takok tiron-tiron ngono iki nggo gula kopi. Oh ngono, gula Oh, nak ning radio janali wong. Iya, piye? Lah suwe-suwe kabeh padha cetha ya. Wong kaya sing tukang ngitung-ngitung ki malah ra payu. Iki ra lali uga Mas Imam Untu, Imam Sugigi. Oh, Mas Sugigi, wah iya Temben. ngangeni wong. Midhangetke ta? Midhangetke. Ah, sok kapan iki jagongan Lah iya menang kaya iki, heeh. anu Mas Banu kok ganti untu Mas. Ngono kok ora mbok Macan. ganti untune untu ondo ngono ayo apik. Kok Mas Imam kae ngomong ning aku, anu, kula badhe teng nggene Mas Banu, badhe enten apa? Badhe ngantos untu. Iki enek Mas iki. Iki untune celeng iku. Iya, cocok. Kan anu, lah nek untu wedhus kan malah ora doyan pindang, ora doyan sego. Enak Suket gajah dipangan. Matur sembah nuwun, lajeng kadang-kadang sampun nyawiji midhangetaken wonten ing dalu punika sumi temben midhangetaken temben mirsani YouTube. Matur suwun sedayapun, gandeng wekdalipun menika sampun mepet jam 10 dalu, ateges rerembakan wonten ing kalenggahan dalu punika kita pungkasi semanten. Malam Selasa ngajeng kita saged secambengan malih, jejagongan malih. Pak Dalang Adi Sukoco pungkasanipun giar menawi wonten ing badhe katuraken kasumanggake. Sadereng kula matur, Mas, nggih. Mbok kuwi blangkon copot sing mare pelo, sampean ya blangkon abang kuwi. Nggih, blangkon. Blangkone belong. Nggih, Mas Banu, Kang Gento lan sedaya pamirsa Radio Istana dhateng pundi kemawon papan dunungipun. Sanak kadang mitra sentana sedulur sedulur daya. Wekdal ingkang misahaken kula saha panjenengan wonten adicara INK dalu menika. Pramila menawi wonten kirang langkung tumpang sahipun anggen kula matur nyuwun gunge samudra pangaksama. Wong kang wicaksana ya iku wong kang tansah eling marang labuhaning para leluhur. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa-jasa para pahlawannya. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Wusana sugeng dalu, sugeng aso sarira, rahayu, rahayu, rahayu ingkang samiya pinanggih. Nuwun. Matur suwun Bapak Dalang Ki Hadi Sukoco saking Paguyuban Moyo Gati Laras Bojonegoro, Kang Gento. Apa wae? Piye piye iki? Iya, tetep mulai wae. Ya. Wae. Mulai ya. Ya mulai, Mas, ademe kaya ngene. Udan remis-remis. Aku yo ngelingke jare wong ki nek rumah tangga pengen awet kudu eling nganten anyar terus. Engko nang disalahartikan. Kok nganten anyar terus berarti pengen rabi neh. Maksudnya iki tetep mengingat masa-masa nganten anyar, yo mulih bojo kadung ayu. Lah iya. Ya yo timbang bojone banu sak sopan dadak bungkuk. Timbang bojomu. Nyapa bojoku. Lewat kok monggo Mas Gendeng ngene, tak pikirke ndiluk ki sopan nek. Lah kok anu terusan. Lah kalih sinten, Mas Gendeng? Ya liwat ki ya karo bungkuk. Lah kok aneng gremis mlayu metu ngengkiri kumbahan kok rasa jengengek. Lah aku ya ngono ning bojomu kok ya. Piye? Lah bojomu ki roh aku nek teko ki terus nyuguhi wedang kopi kok mesam-mesem. Ya kok sumeh bojomu to. Bojone dagelan kok. Ya sumeh tenan kok. Bareng nang mburine pawon ngerti ngaduk kopi, lah kok jek mencep bae, mesem ae. Jebule bojomu penceng. Iya. Wonge ya ngono kae. Awite ya sumeh tapi anu guyu terus kebacut penceng. Wis ngene, Mas, yo jejagongan bengi iki ya kabeh mau ana watese. Bojo elek apik disyukuri. Kuwi ya tak wet-wet. Padha saking tak wet-wete aku yo nganggo sing njaba. Lah tak wet-wet to, Mas. Iya, betul. Tahu tak rembug. Ngono. Oh, masak mene gedene kesel nyapu. Lah umpama aku rabine nggo batur nyapu piye? Ngono kuwi ya malah aku diantem sapu. Tujuanku meringankan lho padahal. Iya. Nah, gitu ngene, Mas. Awake dhewe matur nuwun sanget. Ana tokoh-tokoh sing ijek iso mbeberke sejarah. Awake dhewe wong nom tetep belajar lan sinau tentang sejarah. Nah, para pendengar sing cah nom-nom maupun sing tuwa-tuwa sing duweni referensi sejarah desane utawa sejarah sing dingerteni iso dikirimke ning gone Radio Istana. Awit tim INK menika mboten ateges tim ingkang paling tahu tentang sejarah, tapi hanya penggugah semangat dan penggugah para sejarawan, ayo padha dirembuk lan diutarake ning gone para kawula muda. Lumantar nek iso ya lumantar Radio Istana Bojonegoro. Ora iso ya didongengke njaluk apa pas pijet apa pas apa cek biyen. Dongeng kan kaya ngono. Wis aku tak mulai numpak apa, Mas iki? Numpak apa? Wis numpak apa-apa. Ora numpak sepur, numpak loko. Matur suwun kadang kula Kang Gento nggih, sampun nderek adicara NK malam Selasa ngajeng kita saged rembagan malih jejagongan malih lumantar 9.0 FM Istana Radio Bojonegoro lan lumantar channel YouTube Radio Istana nggih. Matur suwun kadang-kadang sampun nyawiji mawi live chatipun channel YouTube Radio Istana FM nggih. Sampai jumpa lagi untuk kawan-kawan di channel YouTube nggih. Matur suwun sedayanipun, kritik saran tasih kula rantos nggih. Kagem panjenengan ingkang katemben midhangetaken 9.0 FM Istana Radio Bojonegoro monggo dipun mirengaken nggih cerita rakyat kalajengaken mangke sandiwara radio Misteri Nini Pelet. Wusana kula Ki Banu Asmara nyuwun pamit nggih, pangapuntenipun ingkang kathah. Sugeng dalu, sugeng pepisan pinanggih malam Selasa ngajeng. Salam budaya, salam rahayu. Nuwun.